gawe seneng kowe bakal rabi le entuk anak elekmu dhewe. Oh. Wah, males yo men kok plak-plak ora. Aku mergo diece nganti ora kuat ngampet tak ajar Lesmana. Wah, wonge mundur digotong Kurawa. Wis ben, Pak. Ayo sowan makmu cilik. Rabi, Pak. Yo. Wah. Aku jane rum seneng ya, Pak. Wah, mengko suwe-suwe seneng. Aku mbiyen kon rabi ya wegah. Wah, bareng ngerti rasane. Kowe engko seneng. Rasane piye, Pak? Wah, aja takon, aku ora iso nggambarke. Wah, dilakoni sik. Lah ning apa ya iso ngrasake wong ora tresna ki? Monggo tresna kuwi dukul dhewe. Kowe bakare mengko dukul dhewe tresnamu karo Jenakawati nek saben dina kowe srawung, saben dina kowe diladeni mesti bakal dukul tresnane. Ya. Ya, bapak esuk njaluk anak lanang apa wedok? Putu lanang apa wedok? Wah, sak karepmu. Ya, Pak gaweke, Pak. Kaya apa wae? Yo ana yo. Yo. Anggere ora gelem rabi tak pecah sirahmu. Gelem. Wis. Aku ditandani cara manten. Yo. Sirahku ukure 27 iki. Monggo ana sing cukup aja ngeyel. Wah, jan. Kengko aku ditonton pirang-pirang sedulur ya, Pak. Yo. Siwa Puntadewa ya rawuh. Siwa Ndarawati ya rawuh. Kakang Garukaca Kakang Turjo Abimanyu kabeh Irawan ya teko kabeh. Isin aku, Pak, ora usah isin. Wah, nganggo topeng. Engko nek do ngece karo aku biasane ngarapi aku ki tenanan nih, Pak. Ora usah wedi, ora usah iwiran. Bapakmu biyen yo sok do diece. Karo sapa, Pak? Karo Puntadewa. Janaka esok ngece jaman aku rabi. Karo mbokmu sing mbokne Antarja. Diece piye? Manten kok ora iso lungguh mrene ngono. Terus bapak